Oh ya syukur. Yen pancen ngono, nyah kowe tak wenehi woh jambu Dipa Nirmala darane para dewa. Jambu iki panganen selawase nggonmu dadi duta pirang-pirang dina ora bakal duwe krasa luwe ya. Banget panuwunku Kang Resi Mainaka. Wis menehi pangan wujude jambu Dipa Nirmala. Ya kuwi daraning para dewa. Wis mbacutna laku muga kalih sing urbeda man aku njaluk pamit Kakang. Kowe seneng yen kancamu padha wanara, padha bencerengan, padha ngetokke kekuatan, dudu karepku aku ora njaluk. Bola-bali aku wis ngelingke karo kowe. Bebasan kaya ngecak balung sing tanpa sungsung. Mung perkara kelungguhan kaya ngene kok kowe dadi gelem pasulayan karo sedulur apa wis minger kiblatmu. Kowe sing ora gelem ngalah. Kowe wong tuwa sing ora temuwa rasamu. Dupeh umurmu luwih akeh, apa-apa tak anggap bener. Aku ora rumangsa kaya ngono kuwi, iki kleru pandhawamu. Kowe kleru nggonmu ndakwa karanan kaya ngono kuwi. Wis kesurung rasamu sing wis ora seneng karo aku. Ora usah remuk. Remuk karben remuk sing mati aku apa kowe? Remuk dadi klarenge pepek. Mara coban. Iki kaya ngene kok dadi duta iki. Ayo. Wah. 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 Hoi, Edian. Ah. Wah. Oh, hoi. Ah. Yo, wah. Oh, hoi. Yo. Hey, hop, hop, hoi. Ah. So. Edian. Oh, hoi. Wait. Ah. Ah. So. Wah.
Yo, Aswe, hey. Yo, hop, hey, wah, hoi. Hoi. Piye Kakang lan Petruk Bagong kabeh Purwanara tak lilani bali ndisiki ana Pancawati. Oh ngono. Iya. Lho. Bidhal ki Mbak? Iya Petruk. Lah betul-betul rombongan. Genah Semar sing kedut ngono. Inti mari. Iki ora piknik raimu, iki arep nyambut gawe. Oh nggih, wis kowe bali yo. Bali yo dongakno aku entuk gawe. Merga iki ngelak laku. Wis akeh wektu sing diguang ana nggawa windu mung jalaran saka trikae Sayem Prabu. Oh ya. Kakang Noman muga lebda ing karya aku bali disi nggih. Kula tak kalih Purwanara wangsul sing ati-ati. Lah terus aku piye? Aku nek kon mlaku adoh aku gak kuat. Kyai, paduka Kyai badhe kula simpen wonten kancing gelung kula mriki. Ngono nggih. Ya, mongso Budha monggo kepareng mancing, Kyai. Ya. Sayem Prabu kowe arep meleh-melehke aku, kabeh Purwanara tak gawe wuta. Aku nduweni sumpah kowe mirang-mirangke aku utang wirang nyaur wirang. Mengko yen wis rampung kewajiban ku arep tak welehke kowe Sayem Prabu. Delak laku ngambah dirgantara. Ana wong mlaku ngaluh dawet yak-yakan. Ana gunung ora ngapa-ngapa kok ditabrak. Tangya kok malah nglekar ning kono iki sapa iki? Pengerasaku aku mlaku mau kaya nabrak gunung nganti aku tiba kelenggak. Bareng aku eling kok ora ening wujud gunung, malah ana pendhita. Iya, kowe iki sapa? Aku Anoman, ya Bayu Siwi. Kowe sapa? Aku iki Reksi Mainaka. Yai Anoman, kowe aja kaget. Aku sing nyegat kowe, aku iki ya tunggal Kadang Bayu. Waduh, Kakang. Mulane aku tekan kene aku ya nyegat karo lakumu kuwi. Kowe butuh sabiyantu apa, Kakang? Ora kok teges aku ngiwakke marang sira Kakang Resi Mainaka, nanging iki dadi kewajibane Anoman. Aku wis aguh kelawan Prabu Rama, aku ora bisa mingkuh, kudu tak tindakke. Waton sikil kuwi sing adeg jejeg, aku ora njaluk dibiyantu sapa-sapa. Oh ya syukur. Yen pancen ngono, nyoh kowe tak wenehi woh jambu Dipa Nirmala darane para dewa. Jambu iki panganen selawase, nggonmu dadi duta pirang-pirang dina ora bakal duwe krasa luwe ya.
banget panuwunku Kakang Resi Mainaka. Wis menehi pangan wujude jambu dipa nirmala. Ya kuwi daraning para dewa. Wis mbacutna laku muga kalih sing urbeda man aku njaluk pamit Kakang. Bablas lampahing Raden Anoman wis sak nginggiling samudra Hindi. Ingkang mapan wonten ing samudra kumricik candrane. Kumbul haning toyaning samudra metuthuk kaya pulo sak gunung anakan gedene nenggih wel kathak sini juru silem nagari Ngalengka dasarupane gegilani kasektene gegirisi yen molah nglumba ana banyu samudra kumocak kaya kinebur nuhake ombak gulung sundul langit yen petak gumaleger kaya guntur yen angop gumuruh kaya udan salah mangsa saka gedene pengati-ati netepi wajib njaga praja Ngalengka sabarang kang kumelip lan iber-iberan mesti keserot kamplung ana waduke sakala kaget gora wekasan wah bojleng iblis lanat ana rerupan putih memplak ketap-ketap aning mega nusup wah bangsane apa oh lah dalah kok nyala wadi serot kamplung ning wadukku Wata kaya mangkono nenggih Risang Anoman ingkang wis ndirgantara mangkono ingkang dadi pangucape wil kataksini andhetel gayung gegono Risang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wil kataksini namane wil kataksini tutuk mengo kaya lawang ning guwa ngedalaken pengabaran nenggih Raden Anoman kaserot kamplung ana waduke
Buron banyu mangan aku iki. Oh iya. Ya jebol wadukmu iki. Wah, apa tadi tak badhok iki? Pangar dikemah-kemah ora ajur. Apa ku dolanan iki? Sapa nyendal iki nyendal? Ana buta nguntal marang jebol wetengmu. Bacutke lagu iki. Ngendi to Kakang? Kosek iki ya aling-alingan mega. Engko yen nganti ana sing ngerti, aku malah dipateni. Dewi Sinta kuwi mapan ana ing alek, ana ing Taman Hargasuka. Iya, aku tuduhno Taman Hargasuka. Ya ayo, galo kae wis ketok Dewi Sinta ning kono kae lho. Sawangen kae Taman Hargasuka ning kono. Sinta, aja kaget ingsun ingkang prapta Sinta. Ayo, tolen awakku, mongko tamba lara brangta. Hanyandang lu montok ringsing. Weh, op, op. Aja wangkot. Wong ayu, tolehan awakku, apa cacate aku iki? Aku Raja Agung Surasekti sinembah para ratu. Sugih Bondo Raja Brana Maudenda Nyakrawati. Nadyan
kudu nagri tan miretu makeng lampung ditapuk wong ayu ora lara malah saya seger sumyah ya tak toi pati nggonku nyidra kowe beteke tresnaku sundul langit kene kowe ora gelem nimbangi angeboti rasa tresna winaragra saresmi saneswara sun kentimo Sinto kemayu apa rumangsa wis ayu dhewe sak jagat kowe nampik karo Rahwana tak sawang sajak klewa-klewa kaya ora butuh tresna menga-mengo sajak aku tak anggap wong lanang sing lokro Sinto ayo noleo madhep rene aja nganti gawe gempungku Sinto. Hei. Madhep rene apa ora? Janji kowe ora madhep rene. Lakoni ilang nyamung, pedang mentawa kita adang. Atenono aku ora bakal swala yen pancen kowe tega karo aku tugelen guluku tobat wong Prabu ki ratu mlaku ora ditabuhi klunah-klunuh kaya wong isinan coba Wong Dewi ana apa Trijatra Paduka kok sampun paring dawuh aku mung kepengin nodi sepira nggone Prabu Rawana tega karo aku arep pedhang mento tak pasrahke aku ora bakal mundur yen to nyawaku kudu ilang karo Prabu Rahwana baya iki Gusti Ningson Trijatra kula ana swara wong tetembangan ana ngendi ya Trijatra Datobat sapa ge ana swara lanang ngembang kok gali-gali mongko kene iki nggon papan keputren sapa wong lanang trunyak-trunyuk yak-yakan tekan kene iki lho mongko ki wanci bengi kok ya. Kok sampun mboten wonten malih nggih Kusuma Dewi. Kusuma putri Mantili. Ana mburimu kono sumbering swara. Iki sapa to ya? Senengane kok ya dadak nggoro-godho. Sapa sing tetemban? Iki lho. Kowe iki ngopo? Enten swanten lho medeni coba medeni.
medeni piye garwane Sang Prabu Rama. Aku kok krungu nyebut kelawan Kakang Mas Rama Wijaya. Mara golek ana tok sumbering swara mawana ngendi Trijata. Apa Dewi? Ana apa Trijata? Menika wonten wujud Rewanda ingkang nyekar kala wau. Rewanda menika ing ngatasé ana Rewanda kok suarane apik timen. Tobat lho nggih gumun ana munyuk iso nembang. Coba. Aku kok ya gumun. Ana munyuk iso gerong. Iya. Kula padosi wong mapan wonten mriki. Mara kene bakal tak purba wanara iki. Sumangga. Mangkota wanara nuwun wonten pengintingan dawuh Kusuma Dewi. Sira iku sapa? Nggih, katepangna kula menika abdi kinasihipun sinuwun Prabu Rama. Dene nami kula pun Anoman. Mengko dhisik kowe kok nyebut sinuwun Prabu Rama. Sira nyebut sinuwun mongko Kakang Mas Rama Wijaya kuwi dudu ratu. Inggih. Mugi andadosna kawuningan Kusuma Dewi. Dinten menika Prabu Rama Wijaya sampun umadeg narendra wonten negari Pancawati. Sinengkuyung Paman Narpati Sugriwa tuwin para wanara kalebet kula. Aja ngawuh-gawar kowe ngaku aku dadi abdining Kakang Mas Rama Wijaya. Yen durung ana bukti lan nyatane. Oh inggih. Kula sampun ngasta beta bukti tandha tresna saking Sinuwun Prabu Rama. Apa bukti ingkang tok gawa keparenga paduka nampi pisungsung wujud sesupe lintring temanten inggih ali-ali Sutya Ludira. Monggo keparenga mendhet wonten pucuking buntut kula menika Kusuma Dewi. Surem-surem tewang para kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise watananira layung kumel kucem arah nyemaratani Kusuma Dewi mundi dawuh saking Sinuwun Prabu Rama sesupe kala wau mugi sageta dipun agem. Menawi dipun agem trep mboten kagengen mboten kaliten tegesipun paduka Kusuma Dewi kepareng nengga bilih ingkang garwa Sinuwun Prabu Rama tetela badhe dumugi wonten negari Ngalengka. Mara sawang narep tak agem ali-ali iki Anoman. Kaya kang wis tok sumurupi ali-ali wis ndak agem ora gegeden ora kecilikin wis trep lawan drijiku. Inggih menawi tetela mekaten keparenga paduka ngrantos dewaning adil ingkang badhe mboyong paduka Sang Kusuma Dewi keparing nyuwun pamit saya tambahing pangestu kula badhe wangsul dhateng Pancawati. Mengko dhisik minangka kanggo tandha yekti lamun sira wis ketemu kelawan Sinta. Mara iki aturna ngersaning Kakang Prabu Rama wujude Kancing Gelung Junda Manik.
Mara enggal aturna ngersani Kakang Mas Rama Wijaya Anoman. Lho nggih sedika. Sampun kula tampi Kancing Gelung Junda Manik. Daya-daya kula nyuwun pamit. Aku malah kuwatir marang lakumu Anoman. Sabab menapa? Merga kene iki wis pinageran Dengkul Buta Mubeng. Trijata, kula wonten dawuh. Kepiye pambudidayamu Anoman kuwi karep ben metu saka papan kene ora ana kang ngonangi lakune Anoman. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Ayo Anoman. Terus pundi? Ayo melu aku. Kok galak to iki. Kowe butuh slamet uripmu apa ora? Ayo iya no. Kowe arep tak delekke ning kembenku. Hit. Pripun? Tak delekke ning kembenku, karep ben ora konangan sapa-sapa. Hage. Alah dapur iki. Anggake bola-bali. Kene tak delekke ning kembenku ne. Ora ana sapa-sapa Anoman. Mara diageke metu saka kembenku. Iki apa lho? Tanyo kok malah. Dah metu. Wah, jan awak kok enting ya rumah sakit. Kenapa weh? Mboten. Wah, digembol malah turu. Mlaku adoh ya. Kita kan kesel. Iya, sakarepmu. Wis, masa bodho aku kok kadeni kowe. Poko siji wis rampung. Nak yen aku Gustiku Sang Hyang Warasinta wis kelakon. Ing kene aku kudu mbobot sepira sih dadi kekuwataning para wadya ngalengka lan aku kepengin ngerti wujude raine Rahwana iki kaya ngapa. Golek jalan tak ora arik Taman Soko iki. Sapa tumindak kaya ngene? Sapa wani ora arek Taman Soko iki? Loh, ana munyuk. Kowe munyuk alas ngendi kok tekan kene iki? Heh? Ngaku kuwi sapa? Anoman kang dadi aranku saka negara Pancawati. Utusaning Prabu Rama Wijaya balik wis apa? Putra Ngalengka Saksa Dewa, kowe kongkonane Rama mungsuh iki. Hei. Parata. Wah. Wah. Wah.
Yo, baik. Wah. Out. Ba. Wah. Wah, edian ka. Yo, hey. Ah, hey, yo, hey. Yo. Wah. Wah, edian. Wah. Saksa Dewa iki. Weh, sapa iki? Sapa wani mateni adikku iki parang? Ora entata sapa wani mateni adikku iki. Weh, ana wujud kethek nglelanangi sejata rantai Tadana. Ana munyuk kowe gawe geger ana kene. Atur iki Kanjeng Rama iki. Rajit. Kula wonten dawuh. Iki ana apa iki? Iki ana apa? Aku ora tuku kethek. Sapa sing ngirimi aku kethek? Aku ora butuh kethek. Nyuwun pangapunten. Menika wonten wanara ingkang ngrusak Taman Argasuka. Lho. Ana kethek iki ngrusak taman. Sapa iki? Menika Anoman utusan saking negari Pancawati. Utusanipun Prabu Rama. Wah, bangsa telek kowe. Woi. Kethek kokonane Rama kowe. Anoman jenengmu. Prabu Dasamuka. Kaya ngono kuwi to dapurmu ki jebule mung kaya ngono kuwi. Ayo. Yen kowe ratu ampuh. Anoman aja mung tok bondo ayo aku patenana. Aku ora bakal mundur. Binanta elek. Jit diobongne alun-alun jit. Weh. Apa kowe ngendhek aku? Koko Prabu.
kepareng olerem saking sawetawis keparengon jabel iki dados dawuh paduka midana dhateng pun Anoman. Lho, lah kok ndah dadi jabel kene ngopo? Anoman kuwi luput. Inggih, nadyan lepat. Menika namung jejering dados utusanipun Prabu Rama. Mendah kados menapa bangering asma paduka. Midana dhateng utusan. Menika kirang sae. Hei, Gunawan. Kowe krungu apa ora gobokmu kuwi? Iki Anoman kuwi dudu sak baening kethek. Dheweke wani ngrusak Taman Soka. Ing kono ngerti papane Sinta. Apa kowe ora duwe rasa kuwatir yen ati Sinta digawa bali karo munyuk iki? Oh, mboten. Kabar misan mboten. Kepara dawah kleresan menawi Sang Dyayu Sinta dipun boyong dening Raden Anoman. Tetela saged milujengaken negari nalika bangsat ora sakoyan cangkem. Iki perkaraku. Ora salah. Raden, paduka menika sinten? Katepangna kula menika kadang mudanipun Kakang Rahwana-raja nami kula pun Gunawan Wibisana. Kula wabdi wonten mriki nami kula Togok Teja Mantri. Raden Anoman, wonten menapa? Paduka wonten menapa Raden? Menapa badhe mejahi kula? Monggo. Aku ora bakal wedi musuh karo sapa wae. Oh, mboten. Menawi kula benten kalian Kakang Mas Rahwana-raja. Mila kula ngrumiyin dumugi wonten papan mriki menika betek kula namung kepengin paduka Raden Anoman hanyekseni. Sampun marambah makaping kula menika matur dhateng Kakang Mas Rahwana supados ngunduraken Sang Dyayu Warasinta. Namung nyatanipun tutur ketawur, mboten wonten paedahipun anggen kula matur. Raden, kula mboten tega dhateng paduka Raden. Paduka badhe kula luwari saking penandang mriku. Ampun Raden. Menika sampun kula wandemi. Anoman dados dutanipun Prabu Rama, tatawani kudu nyawa. Menika sing jeneng satriya. Yen durung nganti bucik kulite kok kula wis bali, niku bakal tetel kasatriyan kula. Upama Anoman arep diobong, kula ora bakal ngedhap, kula ora bakal mundur. Upama kula mati utama jalaran kula ngurungkepi dhateng bebener Raden. Mila kula suwun paduka Raden Gunawan semingkir saking papan mriki. Oh inggih. Namung wonten kepareng paduka menika wonten daharan sekedhik. Kagem paduka Raden Anoman supados pulih kekiyatan paduka. Walah dalah, mongko kula sampun dipun taleni wonten pucuking kayu ingkang badhe kangge ngobong kula kados pundi? Togok, nggih. Piye reka dayamu supaya Raden Anoman iso dahar daharan sing tak gawe iki Setika? Munggah dulangan Raden Anoman Setika. Raden kok. Raden. Ora ono sing bocah. Malah numplak kabeh iki lho. Raden kok. Raden. Raden. Raden.
Sampeyan wis ora seneng tak iloni muni yo. Ora ngene iki carane. Dikon ndulak aku wis gelem kok malah diendangi aku lagi jiglok piye. Kowe kesuwen. Kok nek nganti konangan malah apa ora mbek bilaeni. Oh nggih, Ding. Nggih. Nek bundas e ora apa-apa. Tak tambake. Matur nuwun Raden, sampun pulih kekiyatan kula. Raden Gunawan. Inggih. Kalian Ki Lurah sinten iki kala wau? Togok oge togok. Oh nggih. Kula suwun Wisma Paduka dipun awer-aweri janur. Sing digawe sapa? Wis to manut kula. Oh ya. Oh nggih Raden. Menawi wonten menapa-menapa kula gampil nitik Wisma Paduka. Oh nggih. Mugi Paduka saged ngentasi jejiban menika Raden. Mugi anek Senana upamiya Kakang Mas Rahwana-raja mboten enggal ngunduraken Sang Dyayu Warasinta. Kula ingkang badhe matur wonten ngarsanipun Prabu Rama. Kula nyuwun dipun larapaken minjangipun. Oh nggih, sedya. Kok. Luk-luruk mertandhaning para esuk. Nenggih. Para wadyabala saking negari Ngalengka padha surak, padha sayuk. Bakal nyumurupi marang kahanan wujuding Risanganoman iki bakal den besmi Raden Megananda. Ing wis nyepeng obor Raden Megananda ewasemana Sanganoman ngedapke wala boten dasare wanara isih muda punggung isih seneng pamer marang kasektene. Sigra katedha dening latu siang Risanganoman Mata Aji Maundri. Mata Aji Maundri. Gedene Sanganoman dadi sak gunung, rong gunung, telung gunung, limang gunung, pitung gunung ngebeki jagat ngedum geni Sanganoman. Hei, Anoman ngobong, hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, Ngalengka ngobong. Ngalengka ngobong. Hei, ngobong. Hei, Ngalengka ngobong. Hei, Ngalengka ngobong. Hei, ngobong. Hei, ngobong. Hei, Ngalengka ngobong, Ngalengka ngobong. Raden Anoman kepareng ngracut Bramantya Paduka. Paduka menika namung dados jejering duta nggih. Mung dadi kongkonan ora kon ngrampungi. Ning kineng bobot kekuwatane mungsuh nggih kondur mawon. Anten wis tak aturake Sang Dyayu Warasinta. Bobot kekuwatane Ngalengka wis tak lakoni ngerti dapure Dasamuka ya wis tak wujudke. Mung kari siji kewajibanku melehke wedokan Sayempraba. Rumangsane kok wis mepet men jame. Terus piye nek ngene iki? Alah ya wis ora kurang akal. Sowan pukulun Bathara Surya wae.
Anoman iki inggih Pukulun. Ana apa kok sowan ana ngarsa ulun? Inggih. Mila kula sowan wonten ngarsa Paduka Pukulun. Paduka menika rak dewa ingkang ngebahaken srengenge to. Iya. Kok sampun dipun paringi semburat abrit menika dos pundi? Merga wis wancine srengenge jumedhul. Mula kanggo pertanda ulun wenehi semburat abang dhisik. Pukulun, piye? Mbok kula nyuwun tulung. Tulung apa? Nyuwun tulung jumedhulipun srengenge menika ora dipun undur sekedhik. Ayo ora iso piye to? Walah sampeyan iki ya dipun tunda ngoten lho. Kok sik tok diundur iki ya mesake merga iki wis wancine. Mboten dangu. 3 menit. Kesuwen no. Sedasa men sedasa. Ya wis 10 inggih. Arep tok nggo apa to? Napa sampeyan kok dadak neges-neges? Arep tok nggo apa? Ulun iki ora ngerti. Ya ngapunten. Badhe kula nggih kados Paduka Pukulun kalian Dewi Memdradi. Wis mangkat ngono wis. Iso malah nyilak wadine wong nyata karo Paduka ndangu. Kaya Dewi Memdradi. Iya wis ulun wis ngerti. Aja kesuwen ya 10 sedika. Apian. Margane nggon war meleh-meleh ki kowe. Nadyan to wektu mung sedhela ning kudu sing ana kesane, ya to. Kudu sing ana kenang-kenangane. Ning kok wis suwung ora eneng iki nang endi. Ya, saya. Ya. Adus. Beradat. Polahe Sang Anoman kaya pemain jaranan kesurupan. Nggih nyengkakaken, amlehaken Sang Sayempraba. Kridane Sang Anoman kaya ngoreke jagat saisine. Nyampar gelas, nyampar piring, nyampar meja lan liya-liyane. Kawis tinggal sampun rampung. Purna Sang Anoman. Ayo. Wis ora ana sing nyumurupi marang kahanaku. Sapa sing ngerti karo aku? Den, aduh. Kiai Semar ning Gimbol. Isih tak gowo iki. Duh. Nyun ngapunten Kiai, nyun ngapunten. Aku ngerti ya sih. Ampun ping sajak sinten-sinten Raden. Wah, wis. Apa kowe nek kesusu kok elek rumasamu. Ana sing ngeterke barang ora dipikir. Ah ya wis ing kene margane aku iso melehke kowe. Muga-muga yen kowe
meteng utawa nggerbini anakmu lair tak jenengke Trigangga. Paduka sinuwun lulus Raharja lampah kula niskala satemah kula saged wangsul kanthi rancak anyagahe menawi dados satur kula rikala semanten. Iya ya Anoman. Monggo kepiye pawartane nggonmu ndak utus. Iye. Kula sampun pinanggih kalian Gusti kula Sang Byahayu Sinta minangka tandha yekti. Monggo Kancing Gelung Cunda Manik kula aturaken dhateng Paduka sinuwun. Ingkang abdipun Anoman ugi dados paseksen sesupe lintering temanten inggih Sutya Ludira sampun trep wonten astanipun Sang Byahayu Warasinta. Anoman gandeng sira wis lulus minangka dadi dutaning sun. Sira Anoman bakal tak pundhut putra Wandanu utawa anak angkat kanthi sun tambahi jimat asma Rama Handayapati. Sinuwun kula nekseni kridhanipun Raden Anoman ingkang sampun lulus minangka dados duta paduka wonten negari Ngalengka. Kanthi wangsulipun Raden Anoman teges sampun titipur ning gati lelampaning dalu menika. Kunjuk dhateng para kadang panitia, kula sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami. Tuwin kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya para pamirsa ingkang mapan wonten ing Ngembak Bulusan Tembalang ing Semarang. Tuwin kula nyuwun pangapunten dhateng para pamirsa lumantar live streaming cah Gunung Gandul tuwin cah Sragen. Sabibaring ringgitan kathah tuwuh Raden Anoman tuwuh senopati ingkang saged hanjaging reh katentremaning dukuh ngembak ingkang saged majengaken dukuh ngembak Bulusan Tembalang menika. Kathah tiyang ingkang sami tumindak jujur, kathah tiyang ingkang sami tumindak temen satemah mahanani ayem tentrem swasana ing ngembak sakiwa tengenipun. Pungkasane ngatur monggo kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.